selamat dere wasita ning ati cuman toko aniru pucungga dahatmu doeng batine nanging kedah kinunggung datan buruh yen kek kange sepi pari paksa ngrumpaka basa kang kalantur tutur kang katulo-tulo tinelaten rinuruh kalawan rilih merih padhanging sasmito padhepokan Cipaku yang diasuh oleh Ibu Mira Sirgar kalian Pak Sukirman, Bu Maria, Kanjeng Romo, kalih Dimas Dipa. Mugi-mugi sami rahayu ingkang pinanggih. Nggih.